Oke, nyong intine arep matur nuwun karo sing mau foto nggo riye lambi. Tapi nyong njaluk ngesuk-ngesuk maning ora usah lah. Kaya wingi ngenai es teh, ya gere ngenai klambi. Nyong ora njaluk kuwe. Wong nek foto geri foto ngono lho. Kok kan sing wong ora ngerti ngene tanggane, wih panji dijaki foto tapi geleme nek dinai embel-embel ngono. Nyong uga. Foto geri foto nek nyong ora saya banget ya nyong gelem gitu kan nyong ya saya mbok deh etoke nyong uga lah dinenei kaya ngono maning moh wis ukur kiwe lah ya mau arep tak balake bocah uga nguntuk wae beli Nah, foto-foto tapi foto-foto ora usah nggawa tangkingan werna-werna wis kowe tok nyong intine ora ngomong kowe